Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi pawartosipun? Katur donga saking kula mugi-mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos anggitanipun F.X. Subroto kanthi ira-iraan ruwat. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Aja ngenteni sesuk-sesuk, Har. Luwih cepet ditindakake, luwih becik. Ujare Dirana marang Raharja, anak lanange, saben-saben ana kalodhangan lungguhan sepejagong. Kabeh kuwi rak kanggo kepentingane anakmu to? Sambunge. Inggih, Pak. Ajeng kula leksanani. Inggih niku kula kedah pados wekdal. Wangsulane Raharja ajeg ngono-ngono wae saben dielingake bapake. Maklum, anak ontang-antinge Dirana iku pancen super sibuk. Jer bisnise wiwit sukses, angel golek wektu longgar. Wektu iku ana regane, aja mung dibuang ngono wae. Sesantine Raharja jroning batin. Saben krungu wangsulane Raharja sing ajeg ngono-ngono wae, Dirana utawa asring diceluk Mbah Dira, atine ngrantes. Semplah. Saumpama Raharja mono isih bocah cilik, mesti wis digawakake seblak kanggo nyeblaki bokonge amrih enggal temandang gawe ngestokake dawuhe. Angen-angene Mbah Dira temlawung adoh. 2 taun kepungkur, Raharja diningkahake entuk prawan tangga desa pilihane Raharja Dewi. Arane Sriningsih. Dirana bungah tanpa umpama dene Raharja lan Sriningsih ora suwe banjur pinaringan momongan. Kang sabanjure diwenehi tenger Dian Pramesti. Bayi wadon pakulitane kuning resik lan gemesake mau lair ngepasi ana kedadian grahana srengenge. Manut petungan kejawen, bayi kang lair ngepasi grahana srengenge disebut julung caplok. Klebu bocah Sukerta. Ing dirine ana sengkala sing kudu diilangi. Carane kanthi diruwat. Yen ora manut godheke ngakeh bakal dimangsa Bathara Kala. Minangka wong Jawa sing isih ngugemi kawruh kejawen,
Mbah Tira genggem kenceng kapitayan mau. Mula ora bosen-bosen dheweke tansah ngelingake Raharja. Mung wae antarane Dirana lan Raharja kang umure kacek 20 taun mau beda panemu. Uga beda wawasane. Raharja klebu wong jaman saiki. Pikiran lan wawasane modern, pragmatis lan realistis. Mula pakone bapake amrih Dian Pramesti enggal-enggal diruwat mung disagui tok ngono wae. Ben wae aku disebut nggih ora kepanggih. Wong nyatane ya ngono, ujare Raharja jroning atine. Sejatine yen mung perkara uragat ngruwat, mungguhe Raharja ora ana masalah. Mung wae tumraping dheweke sing jenenge upacara ruwatan mono dianggep ribet, jlimet lan rebyek. Raharja ngrasa repot yen kudu nggelar upacara adat kasebut. Apa meneh kudu nganggo gelar pentas wayang kulit. Nanging tumrap Mbah Tira ngruwat putune wadon sing ditresnani mau wigati banget. Aja nganti dilirwakake. Jer menawa wis kelakon dileksanani, pindhane wong duwe utang wis lunas. Kowe kok pijer semoyo-semoyo wae to, Har. Pangrintihe Dirana jroning ati. Bedaning panemu antarane Dirana lan Raharja ora mung ing perkara ruwatan. Ing babagan gegadangan uga beda. Gegadangane Mbah Tira, putune wadon mau, besok gedhe diajab bisawa dadi guru. Guru mono mujudake pakaryan kang mulya. Derajate mundhak, klebu golongane priyayi. Ngono panemune Mbah Tira kang uga sawijining guru sekolah dasar. Tembung guru iku minangka kerata basa saka digugu lan ditiru. Guru minangka pribadi lan pakaryan kang dikurmati ing bebrayan. Uga minangka panutan lan tuladha awit duweni kepinteran lan tindak tanduk kang pantes tinulada. Kandhane Dirana akeh-akeh. Ampun Pak, kok malah njur maringi kuliah. Kula selak ditunggu staf kula. Wangsulane Raharja banjur klepat lunga ninggalake bapake. Dene kegadangane Raharja besok yen anake wis gedhe bisa dadi pebisnis sukses, nunggak semi karo dirine, nerusake karire bapake ing babagan usaha wira swasta. Ora krasa sasi ganti sasi, taun ganti taun. Dian Pramesti sing wingi-wingi isih prawan kencur, saiki wis dadi kenya diwasa. Dasar rupane ayu,
Srawunge becik, akeh priya sing lirik. Pindhane kembang lagi mekrok, akeh kumbang sing nyedhak. Meneh-meneh dumadi beda panemu antarane bapak lan anak. Mbah Dira ngajab amrih Dian Pramesti cepet nemtokake pilihan. Sebab sing ngayunake wis akeh, kari milih sasenenge. Ngenteni apa meneh, Nduk, Cak Ayu? Umurmu wis cukup. Sekolahmu wis tutup. Ujare Mbah Dira saben-saben. Sing diujari mung dingkluk ora wangsulan. Katone sikepe Dian Pramesti luwih doyong marang bapake. Ora kepingin kesusu rabi. Jaman saiki telat sithik anggone ningkah ora dadi masalah. Wong embuh iku priya apa dene wanita luwih seneng ngoyak karir kanggo jaga-jaga dina tembene. Raharja kang saben dina ubek nyilek ing tengahe pegaweane njalari perkara anggone arep ngruwat Dian Pramesti kesilep. Lali. Semono uga Dirana. Wis suwe ora ngungkit-ungkit perkara iku meneh. Mung wae saben kelingan bab mau, atine Dirana dadi ngrantes. 20 taun kepungkur anggone meling, wanti-wanti marang Raharja supaya enggal-enggal ngadani ruwatan kanggo Dian Pramesti, tekan saiki ora dileksanani. Wusanane asring ngedumel dhewe. Hayo wis kono lah, kene aku juweh. Lah wong sing duwe anak wae ora peduli. Nanging ana pojok atine sing paling jero, Dirana tetep ngarep-arep kaleksanane ruwatan kasebut. Embuh sesuk, sok mben, apa embuh sok kapan. Dina Minggu sore ora ana kegiatan. Wong telu, Dian Pramesti dalah bapak ibune, lungguhan santai ning teras. Angin sore kang semilir rinengga swara ocehing manuk ing kurungan ndayani saya endahing swasana. Ngarepake repet-repet surup, Dian Pramesti jumangkah tumuju kamare. Mlaku entuk pitung jangkah, ora ngerti jalarane, wetenge Dian Pramesti krasa mules. Dikira mung masuk angin, awake banjur diblonyoi minyak kayu putih. Ora mung kuwi, Mbok Nawi abdine temandang ngeroki gegere. Katon jleret-jleret abang. Mbok Nawi lega. Namung masuk angin kok, Bu. Mangke lak mantun. Ngono guneme Mbok Nawi marang bojone Raharja. Weteng mules sing dikira mung merga masuk angin mau diusadani maneka cara ora mendo. Malah saya krasa lara, Dian Pramesti nganti ngoling-ngoling saking ora kuwate. Jam 10 bengi dheweke njaluk diterake menyang rumah sakit. Raharja agahan ngetokake mobil saka garasi.
Dian Pramesti didabyang wong loro mlebu mobil. Mobil isi wong telu diplayokake menyang Rumah Sakit Umum Bakti Husada kang dawe watara 10 kilometer. "Ayo cepet, Pak. Nyetir kok klelar-kleler," ucape Dian Pramesti karo sambat loro, tangane nyekeli wetenge. Sing diatak krasa aneh. Speedometer mobil wis nuding angka 100. Kene yo isih kurang banter. Untung ing wayah wengi swasana dalan sepi. Sepisan meneh bocah wadon mau njaluk mobil diplayokake luwih banter amrih enggal tekan rumah sakit. Bola-bali diatak njalari Raharjo goreh atine, kemrungsung pikirane. Kurang prayitna, konsentrasine buyar. Duer. Mobil sing dikemudeni nabrak truk momot semen sing lagi mandeg neng pinggir dalan sisih kiwa. Dening polisi, Raharjo, Sriningsih lan Dian Pramesti diplayokake menyang Rumah Sakit Bakti Husada. Ora ngukup. Durung tekan papan sing dituju, nyawane Raharjo lan Dian Pramesti wis oncat saka ragane. Dening Sriningsih isih bisa ketulungan. Senajan uga nandang tatu nanging ora abot. Ditinggal selawase dening anak lan putune sing banget ditresnani, dina-dina Mbah Dira kerep ngelamun. Panyawange kotong mandeng papan kang adoh. Diajak wawan gunem kerep ora nyambung. Lair, jodoh, rejeki lan patimono wis pinesti dening Gusti, Mbah. Diikhlasake wae. Anak lan putumu wis kepenak papane. Ngono kandhane tangga kiwa tengene. Nanging ukara mau kaya-kaya wis ora nyantel ning kuping lan atine. Ing kahanan kaya mengkono, Mbah Dira asring mlaku ijen ning ratan. Ditutake bocah-bocah cilik pirang-pirang. Saben-saben saka lambene keprungu ukara semune ngedumel. Ruwat. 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 Banjur padha diterokake dening bocah-bocah sing ngetutake ning mburine. Sauger Mbah Dira mengo memburi, bocah-bocah padha pating slebar mlayu mrana mrene. Weruh bocah padha gila wedi, Mbah Dira ngguyu nyekakak. Sawise iku banjur nangis nglolo. Cudel, mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken renaning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.